Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Mak Channel ya. Di pagi hari ini ceritanya lagi ada gotong royong guys, kerja bakti. Nah, di sini semua lagi pada mengumpul. Lagi arep opo? Usung lemah. Apa nih ijo to? Kan kon nggowo anu ae. Gini. Nah, taruh jok ya, karena minggu depan masih ada kegiatan hari ini. Usung lemah. Nih, besok masih ada lagi. Nah, bagi yang mau sarapan, yang mau ngopi, sudah siap. Suasane mendung. Bensinnya neng Mas Bambang, bensinnya neng Mas Bambang ki lho. Nah. Angger muni Mas Bambang bensin langsung siap. Siap langsung besok glogok. Kalian tak jadi rata tekan kono berarti. Kono. Disorpe dulu. Disorpe dulu. Nah. Nah, pokoknya dalane mulai bercabang-cabang wisan. Kan ngarep biasa kono nek gelem beli silahkan yang mau minum teh. Tak buka ben rodok adem. Malah ben awet. Lah, kecos to wong kuwi kae umbuh oblak-oblak kae. Ben awet panas. Iso. Mergo apa? Cuacane mendung begitu. Gorengan le. Arep gorengan. Enek gorengan barang lho. Sarapan. Go. Gak mau. Oh, gak mau. Ya sudah. Sarapan kok gabung. Lho, Pak De arep liwat gak iso kae. Liwat etan Pak De Duren. Kan liwat etan wae. Nah. Permen, gak nganu ngemut-ngemut permen. Enak permen le wi lho. Iya. Oke, ki lho le ono permen barang lho le ngemut-mut. Gorengannya dirubung semut iki kok. Yo, enek gedang goreng enek. Campur wisan, wis tak campur. Yo gedang yo popo enek. Ya arep ndelok apa piye? Yo delok yo oleh. Silahkan sing arep keliling ndelok ngidul. Berarti sing wong kuidul mau wis mrene mangan kabeh ta? Yo dicangkingno. Oh, dicangkingno rono. Lah kopine? Kopine cangkingno rono. Oh, lah plastik. Maksudnya nek gak nganu kan iki sing ngidul dhewe teh kok kopi iki. Kopi gak turah-turah segala paling di sak mbiane. Lah ya maksudnya sing sak tekono di gawa ngidul apa piye? Lah iya. Ngono ya ora apa-apa. Lah iya. Yo banyu putih, banyu panas. Nek banyu putih ketok wis enak ya. Nek banyu putih kita embu. Gong enak. Bisa dinaik. Kewana teko. Bus iki tok. Go teko. Jai. Jai wong kon luwe. Apa neng ke? Jai susu. Oh, jahe susu. Apa meneh? Komene? Sarapan sik, mau. Sarapan sik. Sarapan sik. Supaya rasa. Nah. Ben rasa sarapan sik. Ngombe wedang, kopi, teh enek. Ya engko tak sing tak teko tak gawane ngidul nek no engko. Lah iki sing ngene lho, sing Ya engko tak gawane. Dek, nek menenge
Lah ki lho motor nganggur ki lho. Ya ora iso dislah. Wah. Lah piye to kok iso enak motor jegeglek kok ora kena diselah lho. Lah iso yo guna. Lah iya to. Weh wah. Ya iya to, nek motor nganggur nang kene kok iso. Tibake kok ora nek dienggo. Nah, bagian manol, guys. Nah, sing sebelah kene iki manol. Nah, angkate nek sing ngadai ana sing sung. Langsung. Sing duwe palangan mau ndi to? Sing duwe palangan mau enek lho, nggak isuk nggak? Oh. Alon-alon. Ya, yang kok nek balik ditambahi, guys. Tak ngomong ngidul aku persiapan. Karo dicangkeng kok gak enek sing gandoran. Saiki ngene iki lho gak bisa. Yo, aku mau tak tukokno kok. Tak tukokno cingkir wi. Gawane cingkir anu ki iki, heeh. Piro ngono? Enak. Kuwi enek piro? Eneng kok 10 ya, apa enek 10 ora wi? Kurang siji. Nah, kuwi eneng kok 10-an. Nah, gorengane di Ya diparo. Nah. Ono. Tinggal pilih. 6.000 wis. Yo. Nah, iki persiapan arep tak gawa ngidul. Ning pasar kae no, Ik. Ning pasar, Neng neng anu. Alah wong pondok kuwi lho. Kae wong pondok iki sapa sih ning dalanan? Lah kuwi main ndi ya? Omahe open. Lah ya open iki gak ya pondok katute. Ya ora. Iya. Lah alah. Ya wis, engko tak sambung lagi, guys. Mboten napa-napa sing penting guyub rukune niku lho, Pak. Lah nggih, guyupe niku lho. Sing penting niku. Lah kan kita tak disini gini kan cacah gini kan kadang gua anu. Niku jane sak nganu kasok niku lho, tikungan niku lho. Lah kudu saling anu ngelekno. Lah nggih, kene niku lho Mas Budi niki lho. Soale nggih belok. Iki lho Mas, kene iki kek isik Mas. Siap. Nah, iki lho nggo belok iki ben Enak. yo ben enak ngono mergo dalane terlalu licin dane mergo habis hujan. Ya, ngono. Puter begini gak sano. Mutere gak sadoh-adoh. Mas di video malah aku tok lho. Khusus Pak Bandi. Khusus hari ini untuk Pak Bandi. Ya, hari ini. Ya, ngono lho. Tahan Mas Budi sing gowo sakit. Nggih, ya iya. Iki Pak ya. Perjalanan rada jauh, guys, karena di Poncot Lor sampai menuju Petit Kidul gini iki. Nah, kayak di sini lokasi pembenahan jalan, nggih. Gila. Nah, ngono, soalnya tikungan ben gak anu. Nah. Ini pertama yang aku keluar itu. Nggih, niki mengke lurus kalih belok. Pelan-pelan, alon-alon wae. Rada alon-alon wae, guys. Nah. Iki wadeng ndi, Pak? Duka nggih Pak Tresok niki sing pesen kok keng pundi mboten ngertos lho. Biasane duka kalih Pak Yadi ya nih. Biasane Pak Yadi templek niku. Iya. Biasane. Ayo Kang, maju Kang.
Kene tak kon ndeleki loro sik. Iki lho tikungan iki lho. Kae. Ndi? Oh, karep belok. Yo, ben belok. Napa niki? Niki lho, Pak. Gini nih. Ya. Pak, iki mergo sik rada cemet. Alon. Dalane lunyu alon-alon bae. Alon. Mergo marai papinge iki lho sing rada nyamar iki. Papinge rada licin. Oh nek wis kena sengenge ya kesat. Wis kesat nggo. Wis sarapan, Kang? Wis. Nah iya, sudah sarapan. Teh. Nah. Tak bawakan teh sama kopi. Nah. Lurus. Ayo. Nah, itu loh, guys. Bayo. Kaya neng dalan pergunungan ae iki lho. Bayo. Lah yo marai gara-gara isuk-isuk engke yo lek yo. Wah, diudani wingke. Udan nek deres ngono. Wong mek ngeri wis tok e. Malah sansaya lunyu. Nah, ayo, bercabang berarti ki salok ngidul, salok ngulon. Nah, kene sik, ki pinggir ki lho, pinggir. Ah, pokoke endi sing jek nganu. Wis. Iya to, sing rodok nganu di kei neh. Mergo kan kok sok mben jek teko neh 2 jam, jatahe 6 jam ya. Iki baru nyampe 2. Oh, setere nyenggol, setir. Oh, sake ben digolek banti ya. Nah, saloke digowo lek mun. Hup, sik, gantian dalane. Dalane gantian sik. Ala-ala ra nggo pacul ngewangi ngeduk-ngedukno wae. Ngedukno. Iki jenenge ya sewang-ewang, Lek. Sik bagian ngedukno wae. Nah, iya. Oh, lho. Oh. Iki lho nggon bane lek bandi iki lho. Kono sik, yo. Apane sing metu? Oh, lek kinta. Yo gantian ranah dalane ya sempit. Anu sing merongkol ngono kuwi lho. Dilebokno nggone sing jeglong ngono kuwi. Maju ayo sik iki ben metu sik. Ya, dalane beyo, guys. Sopire handal tenan wisan pilote. Ayo sang pilot handal kok. Nah, Kek. Ketuane wis neng ngarep kono lho iki lho. Campur. Ya. Campur iki, campur wadek, campur atos iki. Terus. Ayo maju. Ayo, wis tak kono kae kok. Lah iya toh. Maju sik. Kono njanduk. Tekukan kono lah, tekukan kono lho. Tekukan ke wis tak kon nambahi 3 karung ning kono. Sikine lho. Amblong soalé ning kono mau. Wis tak kon nambahi. Ayo. Kang Rudi maju, Kang Rudi. Nganu. Kanan. Ayo. Kang Rudi lurus. Padha wae sing ngisi sambat sing ngusung ya sambat.
Padha wae. Kene maju. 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 Lah kene sik, maju sik. Iya ya. Saloke maju, saloke jeblok ning kono. Jadi iso maju, iso jeblok ning kono kuwi. Bareng-bareng wisan. Urung teko kok. Ngentekno sing rong dam sik. Ya wis cukup sakmene wae. Makasih yang sudah menonton video hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.